Saksena musik campur sari Bicil saking Sidorjo Kemalang Klaten Kanthi Pangarso Adimas Isnu Jangkep Audio Sound System Saksena Ugi Nyawiji Kalian dan Studio Official Video wonten ing siang punika Noni Mengudawu ingkang kinurmatan Bapak Yudis Kalian Garwo Keparang Sowan wonten ing Godean Jelok Cepogo Boyolali Saksina Jangkep Widuwati Kang Kepala Lumarang wonten ngarsanipun para rawuh wonten Sinta Narulita Klaten Bersinar Rika Susanti Musuk Boyolali Citra Margareta Kemalang Klaten Keparang ngarsanipun sinambi lenggah kanthi hamenaken wanci lagen parisuka sawetawis kunjung ngarsanipun para rawuh Keparang tinar buka Saksena katur kunjung para tamu nuwun matur nuwun Thank you.
Motor Sepanduun.